Tanaman kacang brol mujudaken setunggaling komoditi olah tetanen pilihanipun kadang tani ing laladan Bantul. Ananging emanipun sakmenika kadang tani kedah ngadepi omo walang lan uler ingkang damel perangan ronipun bolong. Tanaman kacang brol mujudaken salah setunggaling komoditi olah tetanen piyantelipun kadang tani. Ananging emanipun sakmenika kathah kadang tani ing laladan Sri Gading Senen Bantul ingkang kedah ngadepi ngrebasanipun omo walang lan uler. Omo menika ndamel perangan ronipun bolong. Ron ingkang bolong menika temtu badhe risak lan mangaribawani tuwuh mengkaring tanaman kacang. Ananging menawi dipun tingali sak teleraman tanaman kacang kadhanipun kadang tani ing Sri Gading menika ketingal sae. Piyambakipun nanem kacang ing setunggaling lahan kanthi cara dipun damel bedengan. Bedengan ingkang dipun ginakaken menika kapetang inggil. Bedengan ingkang inggil menika ugi mujudaken setunggaling cara kangge ngawekani omo tikus ingkang ugi dados mengsaipun kadang tani kacang. Tanaman kacang ingkang dipun tindakaken kanthi cara organik menika miturut pengalamanipun ukuran kacangipun langkung ageng. Kejai menika budidaya kacang kanthi cara organik menika saged njagi kawontenan siti tansah subur amargi menawi siti menika sampun asring dipun rabuk mawi rabuk kimia mbetahaken wekdal ngantos 6 taun dangunipun kangge mbangsolaken malih kawontenan siti dados subur. Menawi kapaningaken kalian kacang jawi, kacang super menika langkung ageng ananging pancen wedal panenipun langkung dangu, inggih menika ngancik 9 dinten dene kacang jawi namung 7 dinten kemawon. Setunggal wit kacang super saged ngancik 3 iji kacang, menawi kacang jawi biasa namung watawis 2 iji kacang kemawon. Saderengipun dipun tanemi kacang, lahan menika saderengipun dipun ginakaken kangge nanem maneka werni taneman janganan. Langkung tandis piyambakipun ngandharaken pilih tanaman kacang menika ampun ngantos pikantuk toya ingkang kathah menawi kekathahan toya saged ngrisak tanaman kacang ingkang tudhonipun saged damel gagal panen. Hendri Saputra lan Abdul Rahim Asung Palapuran.